Dik. Nah, nih. Apa ya? Ayo mancing nih. Mancing. Hayu. Tak salin sih. Ya. Alah, arep mancing ora ngejak-ngejak aku to. Awasno kowe ben. Ini apa Dan? Boleh. Yuk. Ya. Sekarang ngecek ini. Pecan sarap ngecek ini. Ngono nek jak mancing ade ra oleh iwak. Kok iso? Ngono ke nyeblung kene iki mati kabeh kok iwake. Kok jenu ngono kok. Oh iya. Buat dewe entuk iwake mah ate keracunan ya. Ya bener. Ate kaya mangan rondap. Tangan rudap. Dan. Apa kae Dan? Selepas ini kan. Kalau ini wae. Ini akeh ngono. Iki. Kita nang kene iki wae rada akeh Dan. Kayak iya, Mau mak cebluke nang kene ta? banter nih. Duh. Kok malah malik nang kono maneh? Poi wae pindah dulu ya. Parani neh iki. Hayu. Ah, pindah meneh. Apa ngerti? A few minutes later. Wah, parah iki. Nang kene ra oleh, nang kono mau ra oleh. Curiga ya aku Dan. Oh, apa ya? Dompet ini nesu paling ya. Si pancing wae. Kowe kru Dan. Oh, wi, apa ya? Gaya. Kok garek pancingnya tok. Lah wonge donan ndi iki? Wo, iki tak tersangka. Oh ya, ojo ya, ojo ya. Tapi kata iki. Ya, ojo ya. Nah, ini kamu Ngapura ya, ngapura ya, ngapura ya. Ayo. Ngapura ya, ampun ya. Ojo ya, ojo. Ojo. Bang.